Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Dua kameramen. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Polisi toilet upgrade. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Scientist toilet. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Jimen palsu. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Jimen KW. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Scientist toilet. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Jimen imitasi. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Titan kameramen upgrade. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Jimen KW dan Titan kameramen upgrade. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Titan speakerman upgrade and Jimen KW. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Titan speakerman up and Jimen palsu. Ayo, apa iki? Ojo salah ndelok lho. Titan kameramen, Titan speakerman, Jimen KW. Titan kameramen upgrade.